Duwe dompet yo ora enek isine. Arep tuku udut yo ora ndek duit. Piye carane? Oh iya, kudu ngakali bojo kuwi. Bu. Ibu. Bu, Apa toh? anu Anu ini siapa sih? saiki jaman wis bahaya. Apa iya? Iya, saiki wong wedok ora oleh nggawa gelang ngono kuwi. Nah terus? Dek ini enek berita lho. Wong wedok dirampok. Terus Loh. diwehi pilihan, Nah terus milih apa deh? diperkosa apa diwehi bondo donyane. Milih sing tidak nih? Yo sidane bondo donyane yo entek. Lah bodoh. Nek aku yang meniti perkaos dunia aku ijek. Angel.